Lho aku lho cintaku padamu kan wis tak buktekno. Nah aku lho masamu arep apel nang awakmu ngene iki lho aku gak duwe sangu ya utang koncoku. Montorku rusak aku ya nyileh tonggoku. Itu kan demi cintaku padamu. Ini ngerti ya wae mosok gak percaya karo pengorbananku. Iya ya aku percaya. Duh, terus pengorbananmu apa yang? Ya aku kan ya pengen ngerti pengorbananmu. Lawe karepmu aku pengorbanan karepmu piye? Ya aku njuk ambunge to. Polae saiki kaya ngono kuwi. Lho kan ora oleh, kan ae dhewe urung nikah. Nikah kan anu njaluk pipi tok lho mosok ra oleh. Kan mung pipit to, yo kan ketetep gak oleh, kan kuwi dosa. Alah liyane ora ngerti, wong jaman saiki lo cipika-cipiki wis biasa. Gelem ora, ora gelem yo wis, aku nesu, mbok aja ngono. Ya wis, nyah. Allahu Allahu mali siwahu. Marilah kita jaga hubungan baik kalian Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong kang sae iman takwa ngabekti napa sing dadi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Napa meleh menawi sampung nyandang haji lan hajah menika tanggung jawabipun abot dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Harus ada perubahan sikap ingkang langkung sae sebabipun biasane wong nek wis dadi haji lan hajah itu akan menjadi tolak ukur masyarakat sekitar, akan menjadi contoh. Nek apik ya dicontoh apik, nek elek mesti dadi rasane wong akeh lan dicacat, akhire ora ninggal jeneng sing apik. Nggih napa mboten? Lho ngoten. Dadi perubahan sikap yang jauh lebih baik niku janjane mboten namung ingkang sampun gelar haji lan hajah mawon, tapi nggih kagem sedaya kemawon. Ya termasuk berhubungan dengan masyarakat banyak. Ayo monggo sing padha guyub rukun. Rukun mring sesama lan seneng tetulung, seneng amal, seneng sedekah, seneng amal jariyah, lebih bisa menahan diri dari hawa nafsu, sabar lan ikhlas dalam menghadapi kehidupan dunia. Sabar penting. Sedaya monggo dipun wangsulaken dumateng ngersanipun Gusti Allah. Kabeh sing gawe Gusti Allah. Nek ana masalah curhat karo ngersane Gusti Allah. Nyuwun pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Tur ngibadah ya aja nganti ke kendhat. Menungsa urip dhateng alam dunya, jaman saniki akeh sing padha citra napa sing dadi dawuhipun Allah sing Maha Kuwasa. Bahayane menungsa niku menawi wis ketekan sing jenenge 3K. Nek 3K niki teko berbahaya. Napa 3K? 1 kosongnya iman, 2 kosongnya perut, 3 kosongnya kantong. Susah. Repot kuwi. Siji kosongnya iman, kosong iman, menungsa kok imane kosong, bahaya. Ngakune agamane Islam tapi gak duweni iman. Dadi agamane ya mung abang-abang lambe tok. Gini apa mboten? Dadi ngakune agamane Islam, salat blas gak tau dilakoni. Dadi islame mung KTP. Abang-abang lambe. Bisa nang akhirat sing mlebu swarga ya mung KTP-ne tok. Hah? Wonge ra ketok sing duwene agama Islam ya mung KTP-ne tok sing gedhe mung tulisane Islam ngono. Tapi wonge perintah Gusti Allah blas ora dilakoni. Karo Gusti Allah malah sok-sok ra tek kenal kok piye to. Ora tek kenal, nek kenal umpamine krungu azan nek tarang imane urip ora ya jerantal gelem ngibadah. Nggih napa mboten? Pi nek imane urip, umpamane imane urip, umpamane apa ana dosa, mesti gak gelem lakoni. Seminim mungkin lek nglakoni dosa, mesti niku dilerem. Arek nglakoni dosa, mesti mikir. Nek wong duweni iman, setiap kehidupan mesti gelem ngrumangsani dosa. Nek gelem ngrumangsani dosa, akhire rumangsa duwe kewajiban nyuwun ngapura dumateng ngersanipun Gusti Allah. Nuwun sewu, kula panjenengan sedaya iki menungsa lumrah. Dosane kathah. Kadang-kadang ngakune duwe iman,
sik gelem nglakoni dosa. Kuwi wae kadang-kadang lho njaluk ngapurane wae kok angele ra umum. Dene apa mboten? Menungsa niku nuwun sewu, kadang-kadang geleme tobat njaluk ngapura ning Gusti Allah kuwi ngono nek bener-bener hidup sudah dalam keterpurukan iki lagi gelem ora. Jajal umpamane sik nemoni bunga, duwete sik kathah. Wah, kuwi ngono ya, kadang-kadang ibadah ki ya sak karepe. Tahajud kadang-kadang ya arang-arang. Nek eling tok. Ketoke bengi gelem pipis melek moto tapi ya ning kamar mandi tok pipis mapan turune. Alasane jarine kesel. Kesel. Cokot cingklong ya mau diceblek tok maplek. Delok jam-jam pira to. Sing ganggu ae. Mung semproti tok sret. Jam loro mapan turune. Kuwi janjane nuwun sewu lho nek jenengan waya bengi keblet pipis. Bar kuwi ngono kadang-kadang sik dijajal dicokot jingklong. Kuwi janjane niku Gusti Allah iki karepe kangen ngono lho. Jenengan iki kon melek gelem tahajud karepe iki ngono kuwi ngirim jingklong-jingklong iki kan ya makhluke Gusti Allah ta nggih napa mboten? Jingklong iki diutus karo Gusti Allah. Klong jingklong. Gegan YouTube mini kae klong jingklong. Cakoten mak cetik cilik wae wonge ben gelem tangi ben eling-eling ki jam pira gek gelem tahajud ora mau nyeblek tok malah maido jingklong kurang ajar mapan turune gak gelem tahajud ngono ya enak. Tapi nuwun sewu kadang-kadang wis nemoni susah, utange kathah masalah. Ngono lagi gelem ngibadah. Ngibadahe mumpeng. Nek pas lagi bungah ngono salate mung jentah-jentit tok. Allah Akbar. Allah. Ya Allah, gimana? Donga ya ngono, ya Allah, rabbana atina fiddunya. Lencing alih. Ritan yo sak kenek ngono sing ngiling tok jajal kok pas nemoni susah salat ngatek nangis-nangis wiritane sawi dawa-wa dongane yo mumpeng tapi wong nek wis gak duweni iman niku wis blas ora duweni dosa kaya kok napa niku wis gak ngrumangsani dosa terus ora wedi dosa dadi lek nglakoni dosa ya sak penake dhewe niki jaman saniki kathah pancene jaman saniki jamane bubrah kok nadyan bener digawe salah nadyan salah jare wis lumrah dalan swarga dituku murah dalan neraka nadyan larang nyatane ya seneng lan padha bunga ngoten niku teng pundi-pundi pun rata tur kathah mboten namung teng Madiun tok teng mriki yo gak ketinggalan alhamdulillah alhamdulillah naudzubillah khufatil jannati bimakari wa khufatin nari bisyahwati swarga panggonane barang sing ora disenengi neraka panggonane syahwat barang mungkar lan maksiat siji kosonge iman nomor loro kosong yang perut nek wetenge kosong ngerasa luwe gak duwe bondo kathah iso ngamuk telu kosong yang kantong kantong kok kosong ra duwe apa-apa direwangi ngapusi direwangi korupsi direwangi nganaki kek karepe nyapoto kek mergo kantonge wis kosong karepe pengen bek terus tapi ngetokne wegah nek kenapa niku kak kosongi weteng kadang-kadang direwangi wong niku mergo gak iso mangan direwangi maling direwangi nyolong gini apa mboten tapi nuwun sewu seandainya pilar-pilar kehidupan di dunia bisa ditegakkan yang namanya kejahatan insya Allah sedikit banyak bisa diatasi napa ta pilar kehidupan niku wonten papat tegakin donya menawi patang pilar niki ditegakkan dengan baik siji ngilmune para ulama nomor loro adiling para pemerintah engka nomor tiga lomane wong kang sugih nomor papat dongane wong kang ora duwe nomor siji ngilmune para ulama lho nyang apa sih digoleki kok ngilmune para ulama guru
mulang ilmu dumateng para murid-murite. Sing maksud ngilmune ulama janjane sing nomor siji niku nggih menika golek ngilmu niku penting, ngono lho. Yang punya ilmu gelem mentransfer ilmunya kepada orang yang tidak mempunyai ngilmu. Ala ilmu bila amalin kasajari bila samarin. Ilmu yang tidak diamalkan bagaikan pohon yang tak berbuah. Makanya nih dua nih ilmu gelem di ngamal nih gelem minterake wong li wong liyo aja pinter dipepek dewe nek pinter dipepek dewe wong dua nih ilmu gak gelem mulangake ngilmu nih lan wong kang bodoh gak gelem golek ngilmu susah. Kamangka wong urip dateng alam donya niku kabeh butuh ngilmu, nggih napa mboten? Lho kabeh niku butuh ngilmu kok, tani kae ngono ben sawahe subur makmur ki ya butuh ngilmu pertanian kok. Dadi pedagang ben entuk bathi ya butuh ngilmu perdagangan kok. Oh, terima nang guri niki lho, nabuh alat musik ngeten niki lho, iki ya gawe ngilmu. Ora mung trimo nutuk ndudul tok mboten. Iki butuh ngilmu pendudulan niki. Eh pendudul ya, sing nyebut kan dudul ngilmu pendudulan ngilmu woi pengeplaan emon teriman dudul entah kabeh wong iso tapi gawe iramane niki lho sing angel ora sembarang wong iso nggih napa mboten nginceng tok nang ngilmu. Tukang syuting nang nginceng tok paspora, gua tukang nginceng ini. Ketoknya lo terima nginceng dilotrong nih, apa wong iso tapi ngepas nih, memfokuskan kepada obyeknya itu hanya butuh ilmu. Oh, ki hasilnya apa? Oh, ki hasilnya rata genang, gua wong ini, umpamani. Kabeh niku butuh ngilmu, gini apa mboten? Nyanyi terima nomu nitok kayu gak pengelmu kamu terima bengok dong apa uang bisa nyemas cemas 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 apa uang bisa tapi kan gak wiromo ayo kape butuh ngilmu to ngetok nois butuh ngilmu ngetok di suara ini akhirnya wong jadi terpikat, iyo suarane menak, ini gawe ngilmu terima muni trak, orang gawe irama, tiwas pan medun penyanyi, kaya ono ra iso nyanyi, gua warine medun, ono lah kabeh kan gawe ngilmu, jenenge dadi tani lho, nek gak duweni ngilmu ni tani, iyo susah, sawah dipangan wereng kok ra ngerti jarine wereng ki wong kancaku kok wingi nunggoni sawahku kok. Ayo entek kuwi ra sida panen. Pedagang ora ngerti ilmune perdagangan, ra sida bati yo rugi terus. Kabeh niku butuh ilmu. Lah, maksudnya nyang apa kok ilmune para ulama? Sebab ulama niku mulangake ilmu sing dipikir mboten namung ilmune donya. Termasuk ngilmune akhirat karepe napa menungsa urip dateng alam donya ki mung sauntara nanduri nang alam donya ngelingono nandura perkara sing becik besok ngundua perkara sing apik entuk swarga ning ngene akhirate Gusti Gusti Allah. Ala ulama warasatul anbiya para kiai lan para alim ulama warising para nabi mangkane kula lan panjenengan sedaya pengin slamet donya nganti akhirat manut to aton apa sing dadi dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manut dawuhipun Gusti Allah sing maha kuasa sakmenika lumantar dhumateng para kiai lan para alim ulama insyaallah pinaringan slamet donya akhirat. Allahumma ilmune kiai alim ulama penting. Tapi gelem cedhek karo para kiai lan para alim ulama, yo rakyat yo pejabat wong sugih yo sing mlarat. Kabeh nek gelem nglurung ilmune para kiai lan para alim ulama, insyaallah selamat donya nganti akhirat. Nomor loro pejabat gelem cedhek karo para kiai lan para alim ulama, ngerti ilmune para kiai lan para alim ulama, insyaallah dadi pejabat sing amanah, bener-bener memakmurkan rakyat dengan baik dan mengemban tugas dengan amanah. Kuwi nek gelem cedhek karo para kiai lan para alim ulama. Tapi kebanyakan zaman saiki pejabat malah saya tambah adoh karo para kiai lan para alim ulama. Kadang-kadang ngi cedhek ya mon cedhek biasa-biasa tok nek dituturi mlebu kuping tengen metu kuping ki iwa ora dilebokne ning jero ning ati. Lah adoh karo kiai lan para alim ulama akhire ya adoh saka ngersaning Gusti
Gusti Allah ora ngerti ngelmune swarga. Menawi para pejabat gelem cedhak karo para kiai lan para alim ulama, dunia dan juga jabatan itu adalah merupakan ujian kehidupan. Kebiaring donya niku ujian. Kadang-kadang menungsa di dalam kemelaratan lolos saka ujiane Gusti Allah, tapi banyak orang yang tidak lolos dari ujian Allah ketika mendapatkan sebuah jabatan. Sebabe napa? Leno karo kebiaring donya. Lah, nek pejabat gelem cedhak karo para kiai lan para alim ulama, taat karo dawe alim ulama, insyaallah nalikane leno dituturi para kiai lan para alim ulama, ana sing ngelekno, akhire sing keblinger balik lewat dalan sing bener. Muga-muga pejabat pemerintah, pemimpin kula lan panjenengan sedaya, muga-muga gelem cedhak para kiai lan para alim ulama, ning cedhak mboten namung sekedar cedhak tok, gelem taat napa sing dadi dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lan Kanjeng Nabi Muhammad lumantar para kiai lan para alim ulama. Allahumma, akhire dadi pejabat sing amanat. Nomor telune, lumane wong kang sugih. Nek gelem cedhak karo para kiai lan para alim ulama, taat dawuhe para kiai lan para alim ulama, akhire dadi wong kang sugih sing loman seneng sedekah amal jariah. Sebabe napa? Eling-eling jenenge bondo kathah niku namung titipane Gusti. Gusti Allah niku nikmate Gusti Allah, jenenge barang titipan berarti iso dipendhet sak wayah, wayah. Nek dadi wong sugih, ayo mongko dicakna dawuhipun Gusti Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad lumantar yaya alim ulama. As-shadaqatu li taf'il balak, sedekah ki ngedoni saka sing jenenge balak. Rupiah titipane Gusti Allah, rupiah kathah gunakno kanggo sarana ibadah, senenge sedekah amal jariah. Aja dadi wong kang cetil bakal bedidil, sebabe nyapa jenenge bondo donya kuwi ngono ora bakalan digawa menawi kula panjenengan sedaya sedo nggih napa mboten diwenehi titipan bondo kathah medhite ra umum cuwetile ra karu-karuan nek wong melarat gawe nyelathu kamangka wong sugih kaya apa sak kuwasa-kuwasa kaya apa kan tetep butuh wong ora duwe nggih napa mboten wong ora duwe iki ya penting kok piye sing dadi pembantu rak ya wong kang ora duwe sing duduk kuburan ki rak ya wong ora duwe. Nah, wong sugih mbok bandane kathah kan yo pangkat tetep butuh wong ora duwe to nggih napa mboten. Ana masane nek wong sugih mati arti pendem nang kuburan, nek wong mati apa iso gawe omah dhewe. Nang gawe kuburan ya butuh enek sing duduk to. Nek sing duduk lemah kae sapa? Wong sugih apa ora duwe? Ayo pangkat tetep wong ora duwe to ya ngono lho maksudnya aku. Arep ati kaya ngopo iku diapek karo wong kang ora duwe? Wong ora duwe ki uri-urinen. Masak kula niku dijaga ngono lho, aja dihina. Kuwi ngono ya makhluke Gusti. Gusti Allah. Menungsa ning alam donya kabeh padha, sing bedakno namung iman takwane karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Tapi memang pandangan manusia karo pandangane Gusti Allah niku beda. Nek menurut pandangan manusia, menungsa nang donya gak duweni bondo dianggep nesta. Tapi durung kantenan mung kuwe Gusti Allah. Nggih napa mboten? Tapi neneng alam dunia wong sugih bondo menungso nyawang dianggap mulya. Tapi diringkan tenan mungguwe Gusti Allah. Nesta nalikane urip dateng alam dunia bondo ora sepiro, tapi tetep manembah karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Atine tetep lembah manah, tetep sregep ngibadah. Mandonya nesta mungguwe menungso, tapi besok nengersane Gusti Allah pinaringan mulya entuk swarga. Sugih bondo tapi blas gak ngelem ngamal sedekah jariah ning gone menungso liya kuwi ngono malah ngendekno adigang adigung adiguna gek gak tau ngibadah ra gelem sedekah jariah ki mulyane cukup ning alam donya tapi nesta mungguing Gusti. Gusti Allah, inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah ialah orang yang paling takwa di antara kamu. Makanya tadi wong sugih bondo kuwi ngono gelem ngrangkul sepadha padane, sregep ngibadahe, seneng sedekah jariahe ben mulya donyane ya mulya akhirat. Ketoke sugih bondo entuk titipan ngibadah arang-arang medhite ra umum. Titenono, wong sugih tapi kok medit titenono, urepe gak ayem.
titan ana titan ana wis to uripe ra bakalan ayem dadi menungso ra kagetan. Lah kok kagetan, Mbak? Enek wong liwat nggo stop mak jadi. Wedi nek jalur sumbangan kok. Dadi menungso kok medite ra umum. Alah ya Allah, ya Allah. Kudune kuwi ngono ya raketang sepiro nek enek wong njaluk ki mbok ya dinehno. Nggih napa mboten diwenehi raketang sepiro. Kadang-kadang ngene yo emanmu mikir ra karo-karuan. Kudune ndelok bayek ki raketang pira ki nggawa gula. Alasane jarene bayek ki rong doyan apa-apa. Nglayat wong mati kudune raketang pira ki ya nggawani beras. Ya raketang sekilo rong kilo ki nggawani beras. Jarene wong mati ki ora iso mangan. Medhit to. Ngono ki ndelok manten iki kudune raketang pira ki mantene mbok ya disangoni. Oh, ngono jare alasane wong undangane mung mohon doa restu. Tulisane kan mung mohon doa restu, nggih sore kan ora enek imbak apa ora enek tambahane mohon membawa sangu kan ora enek. Kan mung mohon doa restu. Aku mau dijaluki donga tok kok kan ora kon nyangoni, dadi yo gak gelem nyangoni tapi mangan prasmanan enteke akeh dhewe. Ya Allah, ya Allah. Ketok e gelem sambang ning ngone masjid mung nalikane salat Jumatan tok. Kota amal liwat. Astagfirullahalazim ya Allah. Nyapa to kak dompetku keri. Wadune ra gelem nyemplungi alasane dompete keri. Omonge lali, lali yo pendak Jumatan. Wong kene yo ene. Wong e yo sik urip wong e. Oh teka wong. Ya muga-muga mulai kemri iki dadi wong sugih sing napa niku sregep ngin badal lan sedang sedekah jariah. Allahumma. Allahumma. Amin. Ngono lho. Dadi wong sugih iki ayo monggo dewe Gusti Allah dicatno dadi wong kang seneng sedekah amal jariah. Gusti Allah saleh pendhawuhaken yakmuru nabi salati was sedaqati wal afafi wasilah. Jadilah orang tegak kala salat, sedekah, saleh memaafkan dan menyambung silaturahim. Lah bar niku sing nomor 4 nggih menika dongane wong kang ora duwe. Nek nomor 3 wong kang sugih gelem sedekah amal jariah seneng tetulung karo wong sepadha padane termasuk seneng tetulung karo wong kang ora duwe. Insyaallah kejahatan itu bisa diredam. Ora bakal enek wong kang maling, ora enek bakal wong kang ngerampok, ora bakal ana wong kang begal. Kadang-kadang wong nyolong, nyopet, ngerampok niku terkadang-kadang faktore napa to? Kadang-kadang nek gak kosong perut ya kosong kantong. Nggih napa mboten? Lho ngono lho, sampai ada to kejadian mbah-mbah tuwek, ya Allah kamangka kiwa tengene sugih. Lho mbah iki lho tur napa urip-urip dhewe turune ning ngone kandang, rong dina ora mangan akhire nyolong jagung ning ngone tanggane. Nyolong jagung mung rong biji thok niku lek ngepuki ra karuan. Ya Allah, lho kudune wong kang sugih kudu peka. Lho nyang apa to wis tuwek kok dadak nyolong jagung gek murung biji tok iki dienggo apa dek didol ajine ya mung pira. Lho mikira berarti gelem nyolong berarti ana sebabe. Lho senajan to nyolong kuwi ngono tetep hal yang salah tapi sebabe golek ana mungkin krana ora iso mangan nyolonge krana kepeksa. Ya Allah. Kadang-kadang direwangi maling, direwangi ngerampok dan lain sebagainya. Betul nek ngerampoke perkara sing gedhe yo, kuwi tarah dasare maling gedhe. Maling kan soalnya nek loro. Siji maling cilik, loro maling gedhe. Nek maling cilik ki maling cekelane. Hah? Ora, nek maling cilik ki yo maling pitik, maling wedhus kuwi maling pitik. Dadung lho gawe gawanane ngono kuwi. Nah, nek maling gede ki maling ceklane polpen. Gawene dasi, lungguhe ning kursi empuk. Kari rek-rek-rek tok, ngene beres. Wong bisu mutusi perkara jaman saiki. Lho, lah kok wong bisu mutusi perkara to, Mbak? Jare Kediri kan ngono kuwi, ramalane Jayabaya. Lah Jayabaya ra Kediri to? Jayabaya tahu ngeramal wong bisu bakal bisa mutusi perkara. Wong bisu mutusi perkara ini apa tau?
duit. Lah kok duit, Mbak? Gambare duit niku rak menungso to. Duwite jenengan enten gambare napa mboten? Nah, niku gambare entene napa? Gambare uang to? Heeh, uange bisu napa iso obah? Bisu. Tapi nyatane uang bisune akeh, nyatane ya iso mutusi perkara kok sing bener dadi salah, salah iso dadi bener. Ngene napa mboten? Aku dunia penjara 10 tahun iso melenggang mung setahun tok kok. Kadang-kadang itu setahun tok, keputusi setahun. Kudune 10 tahun ning mergo wong bisune akeh. Akhire ya wes wes bablas entute. Nang penjara kok iso plesiran teko luar negeri. Ora karena wong bisune akeh ya ora iso. Jajal wong ora duwe. Kok maling nyolong 5 tahun ya 5 tahun. Diidek ning ngene penjara ya diidek, kita ya diidek tenan. Arep metu ora iso, ora duwe wong bisu. Ya Allah, ing jaman sakniki banyak kados ngoten niku. Makane lomane wong kang sugih. Teneng tetenapa niku seneng tetulung karo sepadha-padhane, terutama seneng tetulung karo wong kang ora duwe. Terutama nuwun sewu menika Dzulhijjah mendekati bulan Muharram, perbanyak sedekah amal jariah, pahalanya pun juga berlipat ganda. Seneng tetulung sedekah jariah nyumbang masjid, musala, madrasah, bantu fakir miskin, yatim piatu, gelandangan, orang-orang jompo dan lain sebagainya. Niki diuri-uri, cek ini rezekine ditambahi karo ngersaning Gusti Allah. Ngelingono Allah dawakan, la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wonge gelem syukur marang nikmatku ingsun bakal tambah nikmat sing akeh marang sira, nanging sapa wonge gak gelem syukur marang nikmatku mulo sejatine siksaku banget larane. Wong kang sugih seneng tetulung karo wong kang ora duwe, akhire napa wong melarat gedhe sabare. Gede sabare akeh dongane mergane napa pikantuk ngilmune para kiai lan para ulama kon sabar ento tetulung karo wong kang sugih, akhire wong melarat gelem rumangsaliran gelem nglenggono di dalam kemelaratannya tapi tetap sabar manembah karo Gusti Allah sing maha kuwasa. Gede dongane terutama dongane wong kang sampun paring tetulung. Insyaallah empat pilar kehidupan di dunia tetegakkan tentrem dunya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ngelingono sakniki mu jamane jaman wis akhir, akeh menungsa padha kentir sebabe akeh wong kang ngakune Islam tapi padha lali manembah lan lali zikirmu pung durung ketekane jaman akhir. Ayo monggo sergepo anggone manembah, sergepo anggone zikir. Ayo monggo urip dateng alam donya padha gelem mikir. Lho niki lho tanda-tandane jaman akhir pun kathah. Tanda-tanda jaman akhir pun kathah, kemungkaran kemaksiatan merajalela di mana-mana dari berbagai macam kalangan. Terutama generasi-generasi penerus kita sudah terlena dengan gemerlap kehidupan dunia. Nuwun sewu, generasi kita itu zaman sekarang banyak yang sudah mati sia-sia. Perkara mati nih, kecelakaan dan lain sebagainya, garis Gusti Allah sing maha kuasa. Tapi zaman sekarang yang menjadikan bahan pelajaran kita adalah generasi kita itu zaman sekarang yang seharusnya jadi tumpuan negara. Kuwi ngono sekarang malah jadi generasi yang kena pengaruh dari budaya asing. Polae wis ora karu-karuan. Coba survei membuktikan. Nek mboten napa niku mboten pacados jenengan nyuwun pirsa teng kepolisian, Pak Kapolsek dan Ramil dan lain sebagainya. Angka kematian sekarang itu yang banyak itu bukan dari yang tua, tapi dari yang muda. Nek tua mati wajar karena umure. Misal niki mu sing enom lho sing mati pirang-pirang akeh. Gara-garane napa? Ya Allah, kula nyuwun pirsa. Sing gawene aborsi enom napa tuwek? Dijawab sing bener to. Sing kene aborsi enom napa tuwek? Enam. Ngaku deh jarine sik perawan, karo roh meteng 3 bulan. Kamu kok belum terjadi pernikahan? Mergo isin selanang gak gelem mempertanggungjawabkan. Nah, akhirnya aborsi, ngetokno bayi. Nek mergo kentekan darah, yo mati. Enam napa tuwe? Enam. Enek wong tuwe aborsi. Pada tindak pun timbang arep aborsi tuwe kok meteng. Isin ke uang ngeden wis ora iso. Mesti sing enom. Soale napa pergaulan bebas zaman sekarang kebanyakan yang generasi muda. Ngene apa mboten?
lanang wedok urung dadi bojone kena pengaruh TV. Lah piye TV-TV jaman saiki bocah sik sekolah wis biasa berpelukan, cipika, cipiki. Cium kening, cium pipi dan seterusnya. Bar kuwi ngono, seterusnya adalah aku hamil duluan sudah 3 bulan. Karena aku kecelakaan. Tapi kecelakaannya mengenakan jare ngono. Lah piye lho polahe generasi zaman sekarang niku masyaallah sik cilik SD SMP wis njawa pacaran. Nggih napa mboten? Diolang TV kok piye? Ateng TV coba cah SD njawa pacaran, SMP njawa pacaran, cah cilik dipacaki dadi gedhe. Nggih napa mboten? TV gendrok sinetron-sinetron lho. Bu. Bu. Nggih, ningali sinetron. Ngaku. Kadang delok sinetron ngate oyok-oyokan remote karo anake. Oh, sing anake senengane delok In Dunia Terbalik. Ora ngono delok film apa jodoh. Wah, apa? Ah, jodoh wasiat bapak. Ora ngono delok Facebooker. Sing ibu-ibune aja kuwi, pemainnya kurang ayu-ayu. Delok liyane no apa India. Wonge kan ayu-ayu. Yen aku mitum. Ngiap seho geham. Sara jahati ra cehera. Prit kai rang hab tere sang aur bhi ho gaya kehna. Yen aku mitum. Njap se oke. Aku artine ya ora ngerti. Engko tak takone dulurku wedok seneng India. Loh, Karisma Kapoor itu kan saudara perempuan dengan guyumu ra penak ki nyapa ndok. Kowe ketoke kenyek aku ora patut ngono dulure Karisma apa dulure apa sok kuwi Karisma Kapoor. Penting kan padha karismane. Tunggal mbah gitu loh. Oh Allah ya Allah ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Wah ning ngene sinetron jaman saiki bocah polahe ra yo niru televisi. Cah cilik-cilik SD SMP apa meneh sekarang itu dunia semakin canggih, adanya Android gadget internet semakin mudah. Nggih napa mboten? Pacaran nek jaman dhisik jane lewat surat-suratan. Nek gak ngono mung sekedar titip salam. Saiki gak terima SMS-an, WhatsApp-an. Karo iso ngirim gambar cret lagi ngapain sayang. Aku lagi tiduran aja mikirin kamu fotoin dong. Oke. Cret. Fotone kadang sing wah. Ngono kirim video ya iso. Malah kadang-kadang sing beneh napa, sing ora beneh napa. Kadang-kadang zaman sekarang mengatasnamakan cinta, WhatsApp utawa napa niku kiriman SMS utawa kiriman pesan sing iso dikirim lewat gambar-gambar dan lain sebagainya. Kadang-kadang ngirimi gambar sing ora kena. Kadang-kadang alasane jarine ya cinta. Jeng lanang ngomong, "Kowe cinta padaku po rayang?" Yo cinta to Mas, we mosok ra percaya karo aku. Yo percaya tapi kan aku yo butuh bukti. Lho aku lo cintaku padamu kan wis tak buktekno. Nah aku lo masamu arep apel nang awakmu ngene iki lo aku gak duwe sangu yo utang koncoku. Montorku rusak aku yo nyilih tanggaku. Itu kan demi cintaku padamu. Ini ngerti ya, masa gak percaya karo pengorbananku? Ya, aku percaya. Loh, terus pengorbananmu apa yang? Ya, aku kan ya pengen ngerti pengorbananmu. Lawe karepmu aku pengorbanan, karepmu piye? Ya, aku nyunjuk ambungnya ta. Polahe saiki kaya ngono kuwi. Lho kan ora oleh, kan ae dhewe urung nikah. Nikah kan anu njaluk pipi tok e lho mosok ora oleh. Kan mung pipi tok, yo kan ketetep gak oleh. Kan kuwi dosa. Alah liyane ora ngerti. Wong jaman saiki lho cipika-cipiki wis biasa.
gelem pora, ora gelem ya wis, aku nesu. Mbok aja ngono. Ya wis, nyah. Lenyah ni lo akhirnya gawati ngono kuwi. Akhirnya nyah iki bakalan teko ngendi-ngendi, yen apa mboten? Cah jaman saiki pacaran nyelok ya ora trimo yang-yangan. Sing wis rabi sing wis tuwek-tuwek kalah kok piye. Cah jaman saiki gak trimo SMS-an WhatsApp-an BBM-an ke nyeloke mama papa. Nek ra ngono ayah bunda. Apa sing wis rabi nyeloke mboke pake yoke. Mbak, lagi apa mbak? Masa apa mbak? Ngonten ana pak? Jangan asem. Kalem ora, kalem ya wis, wis rapi. Wis sing urung rapi nyeloki ayah bunda. Pengen islami jadi nyeloki umi abi. Lagi ngapain umi? Aku ngerjain PR abi. Lagi ngerayu jadinya ben islami. Habibiya nurain. Oh sayangku kau cahaya mataku, pret. Oh alah makane akeh LKMD lamaran keri metenge dhisik kaya ngono kuwi lho sebabe napa generasi jaman saiki modele le pacarane kaya wong tuku klambi ya lho. Sedeng ya dituku ra sedeng ya ra sida. Karepe njajah sik lho mangsane lho golek bojo jajal-jajalan. Alah cocok ya dirabi ra cocok. Makanya peran perawannya lanang muni I love you pull yo jejer ngetek ae to. Sing lanang lagi muni I love you nang malam Minggu jak goncengan ngendrindil kadang-kadang mbok dengaren malam Minggu ra metu. Pacarmu ra mapaknya apa? Ra penak awake ta. Malah mbok pake buka lawang. Bahaya. Wong kene yo enek, muga-muga gak. Mu malah akeh. Alhamdulillah. Merong suwi piye to merong jam suwi. Sek suwi piye to. Yo gumak nutur grame krasa penak yo ngundang neh. Sek kula nyuwun pirsa sing gawene tawuran, oyok-oyokan pacar ngoten niku sing nom napa sing tuwek? Nom, ana wong tuwek oyok-oyokan. Oh kakak, tapi kan juara ngarang toh ya. Mosok gaplek peringkilan tuwe o petakilan. Ngarep lebu kuburan ni dadak yak-yakan. Apa ya nek mulai kau pengajian Mbak Putri lebu ni kamar di kancing rawleh metu. Apa tembak Mbak Putri rawleh metu. Awak tiko nek Mbak Putri mau ngom metu jadi lirik gerandong-gerandong kui. Kayak sedoyan ni sapa ngono ya. Kula nyuwun sewu nyuwun pirsa sing gawe balapan nika motor liar ngoten nika nom napa tuwek? Nom. Sing gawene overdosis nyanduk obat-obatan terlarang nom napa tuwek? Nom. Inilah kondisi kehidupan kita zaman sekarang. Kondisi dunia kemungkaran kemaksiatan juga semakin merajalela. Kadang-kadang sang sepuh ya ngono. Lho nyolot tuwa kudune kuwi ngono ya kaya dene pari lho nyolot tuwek kudune ya nyolot dingklu. Cok napa niku saya ngrumangsani dosane langkung nyedhek karo Gusti. Gusti Allah, kadang-kadang orang kok nyolot tuwek anggone nglakoni maksiat kok malah saya dadi mendem gak tahu keri, main judi gak tahu gang. Oh ngono andene mati kok njaluk swarga. Rumangsane Gusti Allah ki mbahmu ngono apa piye? Monggo to matur nuwun karo nikmate Gusti Allah, sregep ngibadah manembah. Awake dhewe besok nek mati ben khusnul khotimah nang akhirat dadi ahline jannah. Allahumma urip datang alam dunia niki namung sekedar napa titah. Titahe Gusti Allah sing maha kuwasa. Menungsa gak duweni apa? Apa? Mula dadi menungsa ki gelem rumangsa. Aja kegedhen rumangsa. Ning bisa rumangsa. Aja rumangsa bisa. Ngelingana gedhe ana sing gedhekna urip ana sing uripna pinter iki ana sing pinterna sugih iki ana sing nyu. Kena mumpung durung ketekan sedo padha tobat taat tuntunane agama manut dawuh ing Kanjeng Nabi lan Gusti Allah sing maha kuwasa insyaallah donya akhirat pikantuk bahagia mulya. Allahumma
limang waktu aja nganti cidro, isak subuh zuhur asalan maghrib ditambahi sholat sunah sunahe, poso sunahe ya ditambahi tanda yakti syukur marang nikmating gusti mumpung durung mati awak seiso obah, sikir seiso jangka, sergepong ibadah sholat syukur budayakan berja maaf mumpung seiso sholat dewe aja dadak ngenteni disolata disolatake sebab nek wis disolatake wis ora iso salat dhewe. Nah iya, umpamane tobat ya wis telat, ngono lho critane iki. Nah nalikane haji menika yang apa kok wonten wukuf, wonten bermalam di Muzdalifah dan lain sebagainya. Menika janjane agar kita manusia niki mau belajar. Nalikane dateng ngene Arafah, nengone napa niku padha eling-eling besok nengone ora-ora mahsyar iki kaya ngono kuwi. Nengone Arafah, masyaallah panas e ora karu-karuan. Jamane Deris Mansian dateng ngene Arafah niku tendanya itu bukan tenda permanen, jadi tenda dadakan. Jadi angin yang dana yang melebu, kulon di sini lorone nengone Arafah kok. Loroku neng Arafah, lorone niku mergo kulon iki dosa. Dosa aku nyapo, mengbatin tak jani aku ki. Rasa ngojo jani janoe. Kulon ini jani mengbatin tak. Sak regu enten mbah sepuh ki loro. Aku ki mengbatin ya Allah mbah kuwi kok loro. Muka-muka ndang mari, dah neone sing loro aku. Dah ni rakaruan awakku, aku jane membatin ngono dok. Atu rusak jam tangi lho, awakku rakaruan rasane. Luang sing loro kula niku ya Allah Gusti, kula eling-eling ya Allah membatin ngono dok, langsung tumus ya Allah Gusti, jaluk ngapura, istighfar, perbanyak doa, tobat jaluk ngapura dateng ngersaning Gusti. Gusti Allah nalikane Pak Aman Arafah niku panase ra karo-karoan. Nuh panase kenteng-kenteng ning panase Arafah nek dibandingno panase ora-ora mahsyar ora ana apa-apa. Pane makane dieling-eling. Besok ning ngene ora-ora mahsyar panase ra karoan. Srengenge ngene dhuwur dijendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wuto do sambat ngaruworo ya iku walesing dosa nira ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiat nampa siksa paduka ya Allah Gusti kula kathah dosa kula mboten kiat manggen wonten neraka ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula tobat estu kersa paring pangapura Gusti Allah nyauri kasep. Sebuah pelajaran. Makanya datang alam dunia nandurin neng alam dunia. In ahsantum ahsantum li angfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya. Api Allah itu mintai menungson besok bakal ngunduh wai pakarti, dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya gelemong rumang sanidu dosa. Nabi Adam alaihissalam niku hanya satu melakukan kesalahan saja. Niku mau lain jaluk ngapura dateng ngene Gusti Allah lebih dari 300 tahun. Kenapa kok lebih dari 300 tahun? Sebabe Nabi Adam alaihissalam meden dateng ngene ngalam donya dikeluarkan dari saking swarga pisah kalian panjenenganipun Ibu Siti Hawa selama 300 tahun jaluk ngapura terus dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kamongko hanya satu melakukan kesalahan goro-goro dahar buah kol kodi siji tak nglakoni dosa ditokno saka swarga tobat njaluk ngapura 300 tahun dereng di ngapura termasuk Nabi Yunus alaihissalam nggih semanten ugi hanya satu melakukan kesalahan dosa mergo gak yakin karo ngersanipun Allah Subhanahu wa taala meninggalkan umatnya mergo karo umatnya ditantang kapan Gusti Allahmu kuwi ngono ngetokne ngedone sing jenenge adab ya kapan lah ya kapan
Nabi Yunus, iya kok si Allah kan ngedok nih azab pora, lana iya kok ngedok nih azab, lana kasih do piye, walau aku kasih do dipercaya, sake begele, karo umate dituturi rakeno, ditinggalkan dini Nabi Yunus alaihi salam, tapi karo Gusti Allah diperingatkan, ditelan oleh ikan, tapi selama nengone jerone weteng ikan paus, jaluk ngapura datang ngeresalibun Allah subhanahu wa ta'ala, tobat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zolimin. Hanya satu melakukan kesalahan dosa, tobat njaluk ngapura datang Gusti Allah. Lah kula panjenengan sedaya niki lho bendina lho nglakoni dosa sengaja lan ora sengaja, kadang-kadang nek kon njaluk ngapura luweh gedhe gengsine, nggih napa mboten? Ayo monggo to dindekne gengsine kula dateng. Kula panjenengan saya gesang datang alam donya krana oleh nikmate Gusti Allah sing maha kuwasa. Monggo nyaket karo Gusti Allah, wa aqimus shalata dzikri, dirikalah salat untuk mengingatku, lakonana salat supaya eling marang ingsun maring Allah subhanahu wa ta'ala. Nikmate Allah sampun kathah. Fasholli li rabbika wanhar, maka dirikalah salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah. Kehidupan di dunia pengen gayo swargane Gusti Allah niku butuh pengorbanan, sedekah butuh pengorbanan biaya, haji butuh pengorbanan tenaga, biaya dan juga pikiran, termasuk ngibadah salat kuwi ngono ya butuh pengorbanan tenaga. Ning menawi panjenengan sedaya, kula panjenengan sedaya gelem ngelampahi kanthi ikhlasipun manah krana tresna dhateng ngersanipun Gusti Allah, ikhlas insyaallah Allah ridha nandonya senantiasa banyak pengorbanan, tapi besok bakal nemoni untuk suwargo. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kantiri danipun Allah subhanahu wa ta'ala panjenenganipun bobo haji samuji, bobo haji makin so ibu hajah Siti Fatimah bakto kundur saking Makkah Madinah dato so haji ingkang mabrur lan hajah ingkang mabrur dipun ridani dening Allah subhanahu wa ta'ala, yang semakin baik napa niku dalam kehidupan sehari-hari nggih dateng ngersanipun Gusti Allah maupun di masyarakat banyak anggenipun haji. Mugi-mugi dados haji ingkang beto manfaat lan barokah, boten namung kagem keluarganipun bapa haji samuji kemawon, tapi termasuk barokah manfaat kagem kiwa tengene datengene tangga teparu sedulur sedaya kemawon. Semoga-moga padha-padha sedaya dipun ngapura dening Allah subhanahu wa ta'ala, pinaringan sehat raga panjang yuswa, muga-muga sedaya saged tularan, saged berangkat wonten Mekah lan Madinah tindak haji utawi tindak umroh. Amin Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Engkang dipun badalaken nggih meniku almarhumah ibu hajah Siti Maryam, mugi-mugi badalipun haji dipun tampi dening Allah subhanahu wa ta'ala, termasuk hajah ingkang mabrurah dipun tampi sedaya amalipun ingkang sae, dipun sepura sedaya dosanipun ingkang sampun dipun lampahi sengaja lan boten. Mugi-mugi sedanipun seda ingkang khusnul khotimah kagolongaken amal ingkang sae. Amin Allahumma amin Allahumma. Keluarga ingkang dipun tinggal mugi-mugi tetep pinaringan ikhlas lan sabar, pinaringan ketetepan iman Islam lan ihsan, istiqomah putra wayah sedaya soleh solehah. Allahumma Allahumma kula panjenengan sedaya mugi kesan dateng alam donya pinaringan iman Islam ihsan tansah sergep anggone ngibadah tebih saking balak musibah. Mugi-mugi kali Gusti Allah diparingi kesempatan ingkang dereng berangkat haji lan menawi ingkang sampun berangkat haji, muga-muga dipun paringi kesempatan saged tindak lan tindak malih wonten Mekah lan Madinah. Muga-muga kula panjenengan sedaya dosane sedaya diampura dening Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Mengke nyuwun donga pangestu panjenenganipun bapa haji samuji, ibu bapa haji makin, ibu hajah Siti Fatimah, sebab piantun ingkang kundur saking haji menika selama 40 hari dongane pun tasih mabul diperidani dening Allah subhanahu wa ta'ala, dongane dikabulake. Sebabe napa? Dosane bapa haji samuji, bapa haji makin, ibu hajah Siti Fatimah dipun ngapura dening Allah, kaya dene bayi sing lagi lahir saka kandungane
ibu, mugi-mugi niki saged dipun jagi dosane di ngapura sehingga menjadi manusia yang jauh lebih baik semakin ke depan. Amin Allahumma, amin ya rabbal alamin. Saking Dek Karisma menawi wonten kelenta-kelentune atur kawula tata basa mbok menawi kirang meranani penggalih panjenengan sedaya kladuk kurang duga damel gelon damel kuciwa, Dek Karisma nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Sugeng kondur, mugi-mugi sedaya manggih rahayu wilujeng. Selamat panggih kalian keluarganipun piyambak-piyambak dugi dalem. Semanten ugi Dek Karisma nyuwun pangestu panjenengan sedaya. Ning monggo acaranipun ditutup rumiyin kanthi waosan doa. Nun sewu doa wonten piyambak nggih. Oh langsung. Ayo monggo pinarak lenggah rumiyin dipun tutup kanthi waosan doa sing gelem ngenteni donga tak dongane muga-muga dawa umure. Akeh rejekine. Sing gak gelem ngenteni donga tak dongane muga-muga bojone rabine. Boten-boten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa tobatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa syifa'an min kulli da'in wa saqamin birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minas solihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahi nasya Ar-Rahmanir-Rahim. Saking Dek Karisma kula akhiri cekap semanten usiku wa nafsi bitaqwallah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.